Bismillahirrahmanirrahim. Kultu ngucap sapa ingsun? Kultu ngucap sapa ingsun? Wa hadza utawi iki bahsu, wa hadza utawi iki bahsu iku dzikru manutur perkara. Iku dzikru manutur perkara. Yarjiu kang bali apa ma? Yarjiu kang bali apa ma ilaihi maring hadisun niat. Ilaihi maring hadisun niat. Minal abwabi saking piro-piro bab. Minal abwabi nyatane piro-piro bab. Ijmalan kelawan gemblengan. Ijmalan kelawan gemblengan. Min dalika iku setengah saking ma rubu'ul ibadati utawi seprapati piro-piro ibadah. Utawi seprapati piro-piro ibadah. Bikamalihi kelawan sempurnane rubu'. Lawan sempurnane rubul ibadat kal wudu kaya wudu wal husni lan adus fardun iku fardu wa naflan lan sunnah wa masil khufi lan musab muzah fi masalatil jurmuki ing dalem masalah muzah rangkep ing dalem masalah muzah rangkep sing diniati senjoba apa senjero kuwi idza masa ing dalem nalikane ngusap sapa wong ing dalem nalikane ngusap sapa wong al a'la ing muzah kang luhur ing muzah kang luhur tonjobo wa huwa hale utawi a'la hale utawi a'la iku dhaifun apes iku dhaifun apes tidak memenuhi syarat fayanzilu mongko temurun opal balalu teles-teles opal balalu teles-teles ilal asfali maring muzah kang jero maring muzah kang jero wa tayamumilan koyok tayamum wa izalatin najasatilan ngilangi najis ala royen ing atase wicara siji ing atase wicara siji wa ghuslil mayiti lan ngedusi mayit lan ngedusi mayit ala royen ing atase wicara siji wal awani lan pira-pira wadah wal awani lan pira-pira wadah fi masalati dobati ing dalem masalah tambel ing dalem masalah nambel kelawan sloko ing dalem masalah nambel kelawan soko kelawan ing dalem masalah nambel kelawan sloko tujuannya apa because dizinati kelawan nejo pepaes kelawan nejo pepaes au ghairi ya utawa liyane cause dizinah utawa liyane zina wa sholati lan kaya sholat bi anwaiha kelawan pira-pira maceme sholat fardhu ainin iku fardu ain wa kifayatan lan far wa kifayatin lan fardu kifayah wa rotibatin lan salat rawatib wa sunnatin lan salat sunnah wa naflan lan salat sunnah mutlakon kang mutlak wal qasri lan nyendek salat wal qasri lan nyendek salat wal jam'i lan jamak salat wal imamati lan dadi imam lan dadi imam wal iktida'i lan makmum wa sujudi tilawati lan sujud tilawah wa syukri lan sujud syukur wa syukri lan sujud syukur wa khutbatil jum'ati lan khutbah jum'at ala ahadil wajah ini ngatasi salah sijine wajah loro ing atase salah sijine wajah loro wal adzani lan adzan ala royen ing atase pendapat siji wa ada izakati lan nekani zakat wastimalil huliyi lan amre gunakan pepaes lan amre gunakan pepaes au kan zihi utawa gedonge huli utawa gedonge huli nyimpen maksude wa tijarati lan kaya tijaroh wal kinyati lan nyimpen bondo wal kinyati lan nyimpen bondo wal khiltoti lan campuran wal khiltoti lan campuran ala ro'yen ing atase pendapat siji wabail mali lan adol bondo lan adol bondo az-zakawi kang bongso wajib zakat kang bongso wajib zakat wa sodakoti tatowui lan sodako sunah wa soumi lan poso wa shaumi lan poso fardun iku fardu wa naflan lan sunnah wal itikaf lan itikaf wal haji lan haji wal umrati lan umroh kadzalika koyok mengkono-mengkono hajat maring niat koyok mengkono-mengkono hajat maring niat wa tawafi lan tawaf fardun iku fardu fardun iku fardu wajiban lawan wajib wa sunnatan lan sunnah wa tahalluli lan ucul saking haji lan ucul saking haji lil muhsori maring wong kang den cegah saking terose ibadah haji maring wong kang den cegah saking terose ibadah haji
maring wong kang den cegah saking terus ibadah haji. Wa tamatu'i lan tamatu' ala ro'yin ing atase pendapat siji. Wa mujawazatil miqati lan ngliwati miqat. Wa sa'i lan sa'i. Wal wukufi lan wukuf ala ro'yin ing atase pendapat siji. Wal fida'i lan tebusan. Wal hadaya lan piro-piro hadiah. Wa dohaya lan piro-piro kurban. Fardhon iku fardhu wa naflan lan sunnah. Wa nudhuri lan piro-piro nazar. Wal kafaroti lan piro-piro kafarot. Wal jihadi lan jihad. Wal idki lan merdekaaken. Wa tadbiri lan nglebaraken kawulo. Lan nglebaraken kawulo. Wal kitabati lan kitabah. Wal wasiati lan wasiat. Wan nikahi lan nikah. Wal wakfi lan wakof. Wasa iril kurobi lan sekairini piro-piro ibadah. Lan sekairini piro-piro ibadah. Bimakna tawakufi husuli sawabi. Kelawan makna dadikan deke hasile ganjaran. Kelawan makna dadikan deke hasile ganjaran. Ala kos ditakorubi ngatasin nejo ibadah ngeparek. Ngatasin nejo ibadah ngeparek. Biha kelawan kurob. Biha kelawan kurob. Ilallahi maring Allah. Ilallahi maring Allah taala ali mulur sapa Allah. Wa kadzalika lan koyo mengono-mengono hajat ila niat, lan koyo mengono-mengono hajat ila niat nasrul ilmi utawi gelar ilmu. Utawi gelar ilmu takliman kelawan mulang. Takliman kelawan mulang wa iftaan lan aweh fatwa wa tasnifan lan nyusun kitab. Lan nyusun kitab tujuannya apa? Wal hukmi lan ngukumi. Wal hukmu lan ngukumi. Wal hukmu lan ngukumi bainan nasi ing dalam antarani menungso. Wa iqamatil hududi lan jenengaken piro-piro had. Lan jenengaken piro-piro had. Wa kuluma lan saben-saben perkoro ya ta'atohu kang tandang ingma. Kang tandang ingma sobal hukamu wong kang dadi hakim. Sobal hukamu wong kang dadi hakim. Wal wulatu lan piro-piro wong kang merintai. Lan piro-piro wong kang merintai. Watahamulu syahadati lan nanggung piro-piro paseksen. Lan nanggung piro-piro paseksen. Wa ada uha lan nekani syahadah. Wa ada uha lan nekani syahadah. Wa ada uha lan nekani syahadah. Tahamul itu saat kejadian. Ada itu saat bersaksi. Bal yasri balik berentek. Bal yasri balik berentek. Opo zalika mengkono-mengkono hadisun niat. Opo zalika mengkono-mengkono hadisun niat. Ilasa iril mubahati maring sekairini piro-piro perkorokang wenang. Maring sekairini piro-piro perkorokang wenang. Idha kusida ing dalem nalikani. Idza qasada ing dalem nalikane nejo sapa wong, ing dalem nalikane nejo sapa wong biha kelawan mubahat, biha kelawan mubahat ataqawiya ing ngalap pikuatan, ing ngalap pikuatan alal ibadati ing atase ibadah, awit tawassula utawa gawe tumeka, utawa gawe tumeka ilaiha maring ibadah. Ilaiha maring ibadah, kal akli koyok mangan. Wa naumi lan turu wakti sabil mali lan amrih bondo. Lan amrih bondo wa ghairi dhalika lan liyane mengkono-mengkono akal. Wa kadhalika lan ukaya mengkono-mengkono akal. An nikahu utawi nikah. Wal wat'u lan wati. Idha kus idha kosoda ing dalem nalikani nejo sopa uang. Ing dalem nalikani nejo sopa uang. Bihi kelawan nikah. Bihi kelawan nikah ikomata sunati ing ngelakoni sunah. Ing lakoni sunah awil ifafi utawa awil ifafa utawa kareksa saking perkara haram. Awil ifafa utawa kareksa saking perkara haram. Autahsilal waladi utawa ngasilaken anak. Utawa ngasilaken anak asolihi kang soleh. Asolihi kang soleh. Wataksiril ummati. Wataksirul ummati. Lan ngakehaken umat. Lan ngakehaken umat. Ini niat-niat nikah ini. Wayan dari julan dadi kalebu. Wayan dari julan dadi kalebu fidzalika ing dalem mengkono-mengkono hadisun niat. Apa ma perkara? Apa ma perkara layuh so kang ora den ring kang ora den etung apa ma?
Kang ora den itung apa ma minal masa ili nyatane pira-pira masalah nyatane pira-pira masalah wa mimalan niku saking perkara wa mimalan niku saking perkara tadkhulu kang manjing apa ma tadkhulu kang manjing apa ma fihi ing dalem hadis niat fihi ing dalem hadis niat minal ukudi saking pira-pira akad wa nahwi halan sepadane ukud wa nahwi halan sepadane ukud kinayatul bai'i utawi pira-pira sigot kinayahe bek utawi pira piro segot kinaya ibek wal hibatilan hibah wal wakfilan wakof wal kordilan utang wal domanilan nempui wal ibroilan ngelebaraken wal hawalatilan hawalah wal ikolatilan murungaken akad lan murungaken akad wal wakalatilan wakalah watafwidil kodo ilan masrahake kodok lan masrahake kodok nyaur wal ikrori lan ikror wal ijaroti lan ijaroh sewan wal wasiati lan wasiat wal itki lan merdekaaken watadbiri lan ngelebaraken kawulo lan ngelebaraken kawulo utawa merdekaaken kawulo ing dalem sause matine sayid merdekaaken kawulo ing dalem sause matine sayid wal kitabati lan akad kitabah akad cicilan wal kitabati lan akad cicilan wat tolaki lan tolak wal khulu'i lan khulu' war roja'ati lan baleni war roja'ati lan baleni baleni nikah wal ila'i lan supoto ila' wal zihari lan zihar wal aimani lan biro-biro yamin lan biro-biro yamin wal qadhfi lan dalih wal qadhfi lan dalih wal amani lan janji aman wal amani lan janji aman menjamin keselamatan. Waya dakhulu lan manjing apa hadis niat lan manjing apa hadis niat aidon halimale kaya bab-bab sadurunge kuwi fiha ing dalem ukut fiha ing dalem ukut fi ghairil kinayati ing dalem liyane segot pira-pira kinayah ing dalem liyane pira-pira kinayah fi masaila ing dalem pira-pira masalah syata kang perenco-perenco syata kang perenco-perenco kakos dilafzi sorihi kaya nejo lafat soreh kaya nejo lafat soreh limaknahu maring maknani lafat soreh maring maknani lafat soreh wa niyatil makudi lan niat perkara lan niat perkara kang den akati lan niat perkara kang den akati apa alihi ngatasi al fil mabii ing dalem perkara kang den dol wa samani lan rego wa iwadil khulailan iwate khuluk wal mangku hati lan wadon kang den nikah lan wadon kang den nikah wae dhulul lan manjing apa hadis niat lan manjing apa hadis niat fi bai'il mali ing dalem adol bondo ing dalem adol bondo arribawi kang bangsa riba arribawi kang bangsa riba wanawi lan sepadani mal ribawi lan sepadani mal ribawi wa fi nikahi lan ing dalem nikah idza nawa ing dalem nalikani niat sapa wong ma ing perkara lausoroha kang lamun mertelaken sapa wong kang lamun mertelaken sapa wong bihi kelawan ma batola mongko batal apa nikah batola.